وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Inna sak temen ingsun Allah iku auhena iku paring wahyu ingsun ilaika maring sira Muhammad. Kama auhena kaya oleh paring wahyu ingsun ila Nuhin maring Nabi Nuh. Nabi Nuh niku awalu rasulin bu isa fil ardi. Jadi rata-rata ulama ndarani awalu rusul Nabi Nuh. Mergo Nabi Adam nu mboten gadah umat, umate namung anake niku. Mulane dimulai kama auhena napa? Ila Nuhin. Ke pertama rasul itu Nuh. Wa nabiyina lan pira-pira nabi mibasi sausin Nuh. Wa auhena. Wa kama auhena. Lan wahyu ning kowe Muhammad iki kaya oleh ngekeki wahyu ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim. Wa Ismail lan Ismail wa Ishaq lan Ishaq. Wa Yaqub lan Yaqub. Wal asbat lan pira-pira turunane Yaqub. Ini sing dadi Yahudi sakniki Bani Yakub nu sakniki dadi Yahudi Nasrani nu. Wa Isa lan Isa wa Ayyub lan Ayyub wa Yunus lan Yunus wa Harun lan Harun wa Sulaiman lan Sulaiman. Fa atena lan paring ingsun Daud ing Nabi Daud Zaburan ing kitab Zabur. Wa rusulan qad qasasnahum ali kaming qabdu wa rusulan lam naqsusum ali. Wa rusulan lan ing pira-pira rusul. Qad qasasna teman-teman cerita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Wa rusulan lan ingsun utus ing pira-pira rusul. Qad qasasna kang teman-teman cerita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Mingkoblu saking sedurunge ikilah rasul-rasul sing wis tak sebut ngene iku golongane Ibrahim Ismail Ishaq. Wa rusulan lan pira-pira rusul lam naqsushum kang ora crita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Iku lho wae sarah iki. Rasul itu sing tak utus, ana sing tak critakno kowe Muhammad lan ana sing ora tak critakno. Ora diceritakno nu ya rasul-rasul sing ora populer ya, sing ora cara wali jadab. Niku lho wae sarah iki. Ruya den riwayatno anahu ta'ala iku baca. Iku ngutus sapa Allah saman ya ta'ala fi nabiyin ing 8000 nabi. Dadi nabi niku jumlahe 8000. Arba'atu alafin utawi sing 4000 iku Bani Israil sange Bani Israil. Nggih, dadi 8000 sing 4000 sama Bani napa? Israil. Bani Israil lu boten Israil Aril Saron. Anake Nabi Yakub niku jenenge Bani napa? Israil jenenge. Dadi boten Israil. Soal golongan Saron, golongan Jitak Rabin. Enggak. Wa arba'u alafin lan 4000 min sairin nasang sekarine manusa. Mane terus wonten tiyang darani Aristoteles ku nabi. Oleh darani Plato ya napa? Nabi. Jadi panjen. Jadi Allah itu ngutus rasul itu sebagian diceritakno ning kowe Muhammad, sebagian ora. Mulane cara ahli sunnah itu kan ngeten. Ana rasul selawe sing wajib dingerteni. Itu mboten hasru, ndak dibatasi. Jadi rasul sing wajib dingerteni jumlahe pinten? Selawe. Tapi bukan berarti rasul jumlahe selawe. Mergo wonten wa rasulang qad qasasnahum alika min qablu wa rusulan lam naqsusum alaihi. Sing ora diceritakno jumlahe lebih banyak, 8000. 8000 sing 4000 ke Bani. Jadi mulai riyen nggih ngoten niku, mesti ana mitos. Dikoy wali abdal jumlah 40. Sing 20 iku wong Bani Israil. Sing 20 digonta-ganti. Artinya Tuhan punya tradisi nggih. Wonten ulama masyhur yang dikenal atau rasul yang dikenal, wonten rasul sing mboten dikenal. Wali nggih ngoten mulai riyen sunai pangeran ada wali sing ma'ruf. Ada Syaikhul Qadir, Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Ali Al-Khawas, terus Syekh Sinten Al-Marsi, gurune sing aran Hikam. Wonten wali-wali yang tidak diketahui. Ini yang paling populer jenis Uwais Al-Qarni. Kalau kondo Mbak Rumanto, perasaan bekas gempa, mari gak syukur. Kalau mau kemangan tengku tak gede, balik kemana? Kalau telepon Rumanto. Neng kene wae pacaran, agak main jikat, dosa guyu.
Lah putih. Nah iya sing lalekno penderitaan mek maksiat iso guyu ke mek ngaji iso guyu dosa. Sing lalekno musibah mek pacaran mek main gitar iso guyu ke mek ngaji iso guyu ke dosa ya. Nggih. Wah enggak, kita ini kan kula melane wong kondo masjid, kula mertamu seprapat jam. Pokoknya ayat Quran cekel iku intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah malah. Kalau kamu sakit, orang lain juga sakit. Tapi wong Islam wong saleh di kelebihan wa tarjuna minallah malah. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Ya contoh itu tadi. Kalau kamu susah berjuang, bikin masjid susah cari sumbangan, kadang di wadah wong. Lha apa wong dadi WTS gawe germo di wadah wong. Gawe komunitas ngrengrut wong ayu sing gelem dadi WTS yo kangelan. Nggih mboten? Nggih bangunane yo padha kaya masjid yo kangelan. Ya kadang pinyak wong kiai kok jaluk-jaluk sembah. Tapi kelebihane bangun masjid wa tarjuna minallah malah yarjun. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Jadi sama semua. Cuma kita Islam kudu di kelebihan wa tarjuna minallah. Kita dirojak ning Allah. Mergo perilaku kita taat, perilaku kita syukur. Ya taruh saja aja untuk menetralisir satu bencana. Entah itu gempa, entah itu tsunami. Kalau orang Islam ngenis kabeh terdiri pengiran khairihi wa syarrihi minallah. Berarti karena musibah dia iman. Orang-orang barat atau orang-orang rasional ini fenomena alam biasa. Yang sudah terjadi biar terjadi. Kamu sesali juga enggak ada artinya, tidak bisa merubah keadaan. Juga bisa menenangkan diri dengan teorinya dia. Orang-orang nakal juga bisa. Daripada eling terus tinggal ngombe sithik-sithik malah lali kan. Artinya semua orang itu punya cara sendiri untuk menenteramkan hati. Lah wong Islam di keunggulan wa tarjuna minallah malah ya. Nanti ana gempa ku bengine ruwet. Dari betul Pak sepi. Ana kelidu kayu. Jadi ini kok ya, jadi jenengan ku deling. Jadi kita kudu nglakoni tenan ayat iku. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna minallah malah yarjun. Kalau mereka sakit. Jadi ayat itu turun itu asbabun nuzul ini para sahabat itu mengeluh karena saat perang kena luka. Dengan imannya sering disakiti. Jadi ngeluh Nabi ya Rasulullah kita ini sudah mukmin kok sering disakiti, sering tertindas. Dari Allah, apa wong kafir ya ora ngrasa disakiti. Saat perang wong kafir ya luka. Nggih. Mereka dengan kekafirannya juga sering gak ada problem. Rata-rata ulama darani al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi kok ilmu tafsir itu niku nggih. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dibuat pegangan itu umumul lafzi. Lafaz yang umum. Artinya apa? Tidak harus terkait perang. Misalnya jenengan nggih jaringan santri di organisasi. Sekarang itu ada organisasi santri semacam-macam, wonten sing liwat NU, wonten sing liwat komunitas santri piyambak, wonten sing liwat macam-macam. Itu susahnya juga bukan main. Mulai pembiayaan sampai konsolidasi ya. Tapi sama, orang yang bikin jaringan narkoba susahnya juga bukan main. Iya betul. Cari bahannya juga tidak gampang, iya betul. Ngedarno supaya laris ya tidak gampang. Jadi semuanya itu punya masalah. Tapi wong soleh kan berharap batarjuna minallah napa? Malah. Paham ya? Jadi ini prinsip. Mane kula didalu kula ape film sinau hikam. Dari sing aran hikam ngendikan jika kamu taat, kowe kudu menikmati. Karena setelah kamu nikmati yakin nek Allah nampa, iku sing dikersakno pangeran. Kowe ngendikan Allah fadkuru ala Allah. Kamu kon eling rahmat-rahmate Allah. Jadi sing mari masalah itu wong sering eling musibah. Jadi gak gampang nasu syukur. Ini kula peringatkan dalam suasana kayak ini kula peringatkan. Jadi kula nanti mau setengah ikhya mintal bisi iblis. Jadi termasuk godane iblis, tal bisi iblis. Dari santri kayak Mustafa kan khusuk puluhan tahun. Kok ditekdir tahu betul rodo pisan nyesali ra karuan. Lah itu setan pinter. Ketika menyesali diekstrimkan. Sehingga dekne kunut min rahmatillah, putus asa sama rahmate Allah. Sawangane dunia wis selesai.
Padahal dia tiap hari ditegur sholat sampai puluhan tahun. Ditegur meninggalkan maksiat sampai puluhan tahun. Tapi hanya karena salah sitok, pernah kepleset sekali, dia sering menyesal, sangat menyesal. Sering menyesali setan pinter. Sampai dijerumuskan sampai al-qunut min rahmatillah. Putus asa sangka rahmate. Wes ngono diekstrimol pisan mbek setan. Waduh aku mau maksiat barang lha opo? Aku nentang hukumnya Allah. Jangan-jangan aku karena nentang hukum Allah wis kafir, wis fasik. Utawa diekstrimol ngeten sesuai metu nakale. Nak model Rumanto metu nakale. Mari jenengan narani haram, mari jenengan haram nembu ora usah. Jadi mulai jagal hukumnya pengiran. Mbok belajar kuwi nak jenengan haram nembu ora usah. Jadi protes akhirnya kan. Gimana? Akhirnya protes ke hukum. Kata saat ini, semua sistem ekonomi itu mesti pakai bunga. Semua sistem perdagangan mesti setengah bodoni atau setengah propaganda. Ketika ada istighfar itu benar. Jadi kamu merasa salah, istighfar itu benar. Tapi sebetulnya istighfar sampai di sini dok. Ngerasa salah terus enggak usah nyesal. Mereka nak nyesal sesuai dengan perasaan. Enggak kok dilarang barang. Merasa dilarang enak. Yang tanpa itu enggak bisa kaya. Tanpa perbankan, tanpa bunga, tanpa apa enggak bisa. Enggak bisa hidup. Nah, itu mulai tentang hukum. Nah, Allah itu tidak suka kayak gitu. Allah itu paling seneng wa akharuna atarufu bi dzunubihim qalatu amalan sholihah wa akharuna apa? Sayyi'ah. Jadi ketika kita dalam perilaku itu ada campuran soleh dan tidak soleh, iku kon ngaku iktarufu bi dzunub, kon ngaku salah. Nanti ngaku salah mboten khilah. Nggih mboten khilah, ora direkayasa. Nah, mergawe mboten mesti maksiat semundi. Sampeyan mergawe sing setengah modern mesti sekretaris sing wedok, mesti ayu. Ngono setengah modern ekonomi mesti ngelibatkan perbankan, nggih mboten. Nek sing mergawe modern marat bakul pitik apa setengah bodoni, wong kula rung dibayari didol meneh. Wis ngono crita. Jenengan 4.000 kok nyang, wingi dinyang wong 5.000. Dadi sistem apa saja itu mesti hukum agama dianggap problem. Di dalam dunia politik, di ekonomi mesti fatwa agama dianggap problem. Kalau politik, cek wong PKB, cek wong P3 lah, macam partai Islam. Ampun, aja bodoh ini politik. Buatan dadi politik, buatan bodoh ini kan. Jadi artinya semua ajaran agama dalam konteks ekonomi atau politik atau sosial masyarakat tetap dianggap problem. Nah, nek ngono sampean setan menang. Karena kamu sudah janggal dengan agama. Nah, pangeran luwih seneng terus melanggarlah kok aku ini salah. Terus istighfar wis, gak usah rasakno nemen-nemen. Mereka nak perasaan teman-teman malah jadi ini protes, enggak protes. Mereka nganggap agama ini problem. Ini kalau tak cerita, ini mumpung kalau eling. Jadi kalau terus ini buatan niat fatwa, buatan tapi wajib sampean. Kalau ini ngaji tentang Bojonegoro pas Sabtu, kalau cerita. Tobat cara fikih ini sing ngaji fikih kados madun. Tobat cara fikih itu tobat kelas C. Jadi cara fikih nak wong salah kan tobaté nadem, kon ngrasa gedhe. Bariku berjanji tidak mengulang. Nggih. Terus ketika memang berusaha tidak mengulang. Dan nomor 1 gedhe. Itu tobat cara fikih. Nak tobat cara ilmu tasawuf, cara ilmune tiyang-tiyang mukasafah mboten. Malah cara hikam pertama ngarang kitab tuh min alamatil i'timad alal amal nuksonur roja inda wujudi zalal. Alamate kowe percaya mbek amalem, kowe nalikane kepleset langsung rapati rojak ning pengiran. Digamane wong saleh kok Mustofa kok bar maksiat, sawangane iku ape rojak ning pengiran gak sah. Aku bar maksiat koyo ada kok pengiran iku nuksonur rojak inda wujudi zalal. Ada tasawuf boten. Ketika kamu salah, itu menghamba. Ya Allah, saya ini hamba Engkau. Ngerasa hamba ini penting. Karena saat ngerasa hamba ini terus sampean ketok nyifati Allah, Allah itu Al-Khaliq. Mungkin sampean paham, sesuai mungkin paham. Jadi pertama ngerasa apa? Penghambaan Al-Abdiyah. Ini mesti dimaksud Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Gini ku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta napa kholak. Ini eling-eling. Ngerasa abdiyah, ya Allah. Tiada Tuhan selain Engkau. Kholak tani jenengan menciptakan kula. Menciptakan penting. Piye wae ruhin maksiat mergo barono. Dadi resiko kula ono kadang bedigasan. Cara ono lak empun. Mulane Sayyidul Istighfar nyifati apa jo istighfar ora kok nganggo dosa. Sayyidul Istighfar
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Jenengan kadung gawe kula. Resikone kadung ngono kadung bertiga kadung ngono. Khalaqtani. Terus wa ana abduka. Kula kawulane jenengan. Oh, dibalekno kawula. Mergo sifat kawula ini tertinggi. Kok tertinggi piye? Kowe nak taat ya ora nuntut pangeran. Nak maksiat ya ora gampang putus asa. Mergo ngrasa tetep dibimbing pengen. Tapi kowe nak ora ngrasa kawula iku salah terus. Pas taat dadi ujug mergo ngrasa duwe amal. Pas dosa gampang putus asa mergo ngandalo amal. Nggih to, biasa taat maksiat kan terus gampang putus asa. Jadi keliru terus. Pas taat ujug, pas maksiat gampang putus. Lah nek sampean ngrasa kawula, ngrasa abdiyah, cara bahasa tasawuf ngrasa ubudiyah, bener terus. Pas taat ora nuntut pangeran ganjaran. Iku cara tasawuf ikhlas. Engko cara hikam wong ora ikhlas iku lucu. Iku kaifatat lubul ajra mimman huwa muhtihi ilaika. Kowe kok njuk opah mbek wong sing ngekeki hadiah kowe. Misale Ruhin tak kek 10 juta. Tak kon nganggo mergawe. Ndekne buati, bareng buati nuntut kula. Gus aku opahi. Lucu mboten? Lucu. Wong Islam ki ngoten. Wong Islam kabeh ijma iso salat taufike pangeran, nggih mboten? Iso zakat taufike pangeran. Bareng ngono kowe nuntut. Bareng mesti salat nuntut di swarga. Kowe jenenge kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdihi ilai. Piye kowe kok njuk opah mbek wong sing hadiah kowe tekem lho iki. Jadi njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiahku. Sampeyan kan yakin iso salat, iso ngamal apik karena Allah. Lah nek yakin ngono berarti kan Allah yang paling berat kan? Dari ku sampeyan njuk opah. Lucu betul. Jadi dengan merasa abdiyah ini benar terus. Pas taat ya ikhlas, ora nuntut opah. Pas maksiat ya ora gampang putus asa. Nggih. Mulane terusane sebuti apa napa donga Sayyidul Istighfar wa ana apa? Ana abduka wa ana al-ahdika wa jika mas tato tu. Kula niku sesuai perjanjian mbek jenengan. Mas tato tu selama saya mampu. Terus jujur kan. Nah, iki kowe nak kepengin tobat bener sing kaya Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Terus jujur. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ini yang biasanya santri khusyuk gak kuat nglakoni. Muga bermaksiat wilinge maksiat terus. Dia lupa bahwa hari kemarin diberi rezeki salat 5 waktu. Sampai puluhan tahun diberi rezeki salat 5 waktu. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ya Allah, saya kembali kepada Engkau nggawa nikmatin jenengan. Meskipun ya jujur wa abu bidam, tapi kula sowan nggih nggawa dosa jenengan, dosa kalian jenengan. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa. Dadi kena ndonga ana gempa ngoten. Saya hidup 36 tahun. Gempa wis pisan. Berarti 35 tahun kula pleta-plete amat. Dadi jujur, iki jenenge jujur. Dadi abu laka bi nikmatika alai. Saya tetap kembali pada Engkau nggawa nikmati jenengan. Meskipun ya jujur wa abu bidam. Tapi ya dosa barang mesti ngono iso. Daripada getun terus putus asa ini masalahnya kan putus asa gue elek gitu loh. Masalahnya kan putus asa gue elek. Ya, saiki lek gempa turu butuh nyali. Lagi nane turu keluwen puluhan tahun. Saiki turu sak jam butuh nyali. Dari yang turu puluhan tahun keluwen. Wah, subuh bar subuh turu meneh. Sumpek ora kerja ora duwe dhuwit turu meneh. Tayemen yo turu meneh. Di wong terlalu ayem yo turunan, terlalu susah ora ana sing didelok yo turu. Saiki turu kudu bernyali. Dadi kudu jujur donga. Nah iki saiki wis paham to sampean kenapa Sayyidul Istighfar sirine ngoten niku mergo jujur Sayyidul Istighfar malah darani Sayyidul Istighfar. Dari Sayyidul Istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Jenengan pun kadung gawe kula. Jadi khalaqta iku fi'il madhi. Cara Jawa wis kadung damel kula. Resikone sono ya bedhesan barang. Tapi tetep wa anaab juga kula kawulane jenengan. Wa ana ala ahdika wa ahdika mustataq. Selagi saya mampu kula nggih berusaha bener sesuai perjanjian mbek jeneng. Tapi cek bener cek salah wong kudu jujur. Abu ulaka bi nikmatika alai. Kula tetep sering betul nikmate jeneng. Nah ini sing penting. Tetep krasa untuk nek. Kula sebagai wong nggih kasus ndi urip dhe masalah, tapi tetep kata rahmate pengiran kan kata kok Gus sampeyan ngalim ya. Tapi dhe kasus biasa, tapi tetep pakai rahmate pengiran. Wong wae tak udu nikmate wae lah tuh. Zaman hitung. Zaman kadang wong ngitungnya kan ngeten.
Omah digawe 3 wulan, kena gempa orang detik rubuh. Saiki nak pengiran ngitung ngeten. Omah sak sesene gawe iku 3 wulan. Bariku digawe nganti 3 turunan. Nggih. Kok ora mbok walik ngono. Omah-omah sing wis tuwa kok wis 4 turu. Zaman gawe mau sak wulan nggih. Kena digawe 3. Lah seneng ambuk walik, mane seneng setan kok. Kowe seneng sing putus asa. Gawe 3 wulan dirubahno 2 detik. 2 men. Dinggo gone turunan. Turunan meneng ae. Nggih lho. Mbok sing apik urip. Nah, mulane kudu belajar wahyu. Nak cara wahyune pangeran sing dipasyono Nabi Muhammad, wa in ta'udu nikmatallahi la tuh. Mari kira tau gelem ngitung nikmat, nek ngitung musibah salam dhewe. Salam dhewe. Lha niki fatwa, kudu anut fatwa. Mane ngoten ayat. Oh, wa kallama Musa takliman. Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa ing Nabi Musa takliman kelan ngendikani ten. Ya kula bolak-balik cerita gara-gara sering komunikasi mbek pangeran langsung Nabi Musa pleta-ple. Jadi nabi sing paling kuwajib Nabi Musa. Mulane turunane umate Bani Israil ya mlete pisan. Mergo Nabi Musa iku kula tak cerita, Nabi Musa pancen masalah terus. Dimulai zaman anyaran dadi nabi. Pertama nanti jotos tiang, nabi nanti jotos tiang nanti mati Nabi Musa. Nabi kok reputasine tukaran. Ning pasar, preman bisa. Ini nabi Bani Israil, ora perlu soleh nemen-nemen, nabi Bani Israil. Soalnya protes be pangeran. Ini paling serem gini iku. Jadi piyambake niku nate kan mimpin Bani Israil kan susah. Nemen susah. Jadi piyambake niku kan cilike kula ceritane. Cilike Nabi Musa itu kan ada kebijakan Firaun, semua turunan Bani Israil harus dibunuh. Harus dimatikan, dibunuh. Ke Firaun itu dinasihati peramal. Firaun kan ngipi ada api sangka Baitul Maqdis sing bakar kerajaan. Terus peramal-peramal nglaman ana turunan Bani Israil. Jadi kalau sakniki bisa cerita santai, sampeyan wis tak arani fagur apa alamu. Jadi biyen nek. Neng yo sing maksiat iso nglalak musibah mek maksiat sampeyan ra iso nglalak. Ora salah di buang kene iman opo. Ya lama. Iya. Akhirnya ana kebijakan itu. Ibune Nabi Musa itu kan sangat khawatir nak bayinya dipateni. Firaun menerapkan sing kabeh bayi Bani Israil dibunuh. Akhirnya ini wau kados ning surat Maryam, "Id auhayna ila ummika ma yuha ani bi fi kitabuti fatbi fil yammi falyukil yamu bisa sili yakhudhu aduli napa? Wadullah. Kok intine dikei wahyu wis ngene ae, anakmu nek wis lahir didakok ning peti terus dilarungkan ning gone sungai. Lah pengiran ku seni, lha sing medhok iku keluargane Firaun iku nunjuk anak teori manusia iku salah. Go wedine mergo kebijakan kerajaane Firaun bunuh bayi Bani Israil. Lho kon buak. Bareng dibuak dilarung sebenarnya malah sing medhok. Keluargane Firaun. Pengiran. Senine pengiran ngene ngono iki. Falta qatahu alu napa? Firaun. Bareng dipethuk Firaun sesuai kebijakan Firaun tetep kepen mateni. Tapi jarene waqala tumratu fir'auna qurratu ainil li wala bocah gantenge ngeten sampean pateni. Asa ayan fa'wana ana takhidahu napa? Mun sampean pe anak angkat. Pe anak angkat. Tapi dasar turunan Israel tahu jambak jegote Firaun. Firaun pure-pure. Wes dadi dasar turunan Israel. Wis pe anak raja diga. Pateni ya. Ndara Firaun pateni ya. Dari bojone mucah cilik jenengan pateni, mucah cilik ini mboten jarak. Tapi urusane iki wis setengah gede. Firaun ngene. Wis ngene, nggo bektekno cah cilik. Dikai apel ambek geni. Soale pakanan mbek geni. Musa iku wis setengah ngerti. Ajene milih apel. Hati-hati ya. Tapi nek milih apel ketara berarti pas jabak ya jarak. Berarti nek milih apel berarti pas jabak napa? Jarak.
Akhirnya Jibril mandu tangane Nabi Musa milih geni. Terus didilat. Terus akhirnya Nabi Musa pelat. Nah pelat iku mulane Nabi Musa rasul paling berengkel. Pertama entuk wahyu usul pengiran. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam. Kalau pelat kok jenengan dekne utusan. Nak ngoten nggih kudu pengawal kula, butuh pengawal. Kakak kula sing lesane saya jenengan utus. Mulane qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Protes terus pengiran. Kula pelat jenengan dadekne rasul. Kudu dengan penerjemah. Cara Belanda nggo gaet. Ya terus waj'ali waziram min ahli Harun napa? Akhi. Jadi jenengan kudu ngutus Harun ben dadi penjelas. Sebagian ayat diterangno wa akhi Harunu huwa afsahu minni napa? Lisanan fa'arsilhu ma'yarid ayyusad diguni. Jadi dulur kula Harun afsahu minni apa? Lisanan. Lisane luwih tapi Nabi Musa tidak menyisakan kenabian. Sing bedane mbek kita gitu. Jadi masih njaluke pengawal iku krana ndekne pelat, tapi masih menyisakan kenabian. Dina di pengawal iku ora ape santai-santai. Kainu sabbiha katsira wa nadhkuruka napa katsira. Kalau dalam banyak tugas, banyak pembantu, saya bisa meluangkan waktu untuk sering baca tasbih. Niku kainu sabbiha katsira wa nadhkuruka napa kasira. Jadi kalau nyuwun pembantu ra wae enak-enak awak kula, tapi kersane kula sering maca tas. Jadi cara kiyaine kula pondok kula ora tau ngimami kula. Pancen ngoten sunah kiai sepuh. Jadi ngongkon santri kan ngimami. Terus ngangken santri teng kepengurusan pondok ben kiyaine iku sering munajat be pengiran. Iki jenenge kiai nusab bihaka kasira wa nadhkuru naka napa? Kasira. Ora terus kiyaine pilih-pilih. Atau kaji waktu. Bagaimana rakyat yang ngurusi lihat. Padahal terusannya Nabi Musa kan Bas Ali Wazirom min Harun apa? Akhi usdud bihi asri wa asrikhu fi amri. Jadi wa asrikhu lan nglibatno jenengan bu ing Harun fi amri ing dalam urusan ing ingsun. Dadi jenengan Harun libatkan dalam urusan kula. Tapi terusane iki kaya nang sabbihaka kasira. Ben kula sering saged maos tasbih wa nazkuruka napa? Ora ono belih-belih ora ono. Mergo ciri khas ulama iku tetep sering seneng dhewean mbek pangeran. Niku ciri khas ulama. Ciri khas ulama tetap sering seneng dhewean mbek pangeran. Wong kula sing tesih nom tesih sering ngoten. Napa malah kiai-kiai mur sepuh. Lan kados Mbah Dimyati Pandegelang mboten pati seneng dia tamu. Mboten krana sombong mboten. Ciri khas ulama tetep luwih sering seneng dhewean mbek pangeran. Mbah niku salat, mbah tafakur, mbah kesak-kesik karo rukin. Sing penting iku dhewean. Munajat lho, artinya orang muni nasib. Ana wiridan muni nasib. Niku ciri khas sinten? Ulama. Makanya saat Umar mimpin sebagai khalifah, kan sibuk. Saat Umar jadi khalifah terkenal ketika Sayyidina Umar. Innim tunahari do'at ra'iyati. Jadi kalau siang aku turu do'at ra'iyati, rakyatku piye. Tapi wa innim tulaili do'at nafsi. Nah aku bengi turu awakku kesia-sia. Mergo ora sempat munajat mbek bengi. Niku penting munajat. Dina aku rino turu rakyatku terlantar. Wong aku khalifah kok turu. Tapi nek aku bengi turu, awakku sing kesia-sia. Ya mergo ora sering konsultasi mbek pangeran. Lha kula niki kula nyontokno teng awak kula piyambak. Misale kula sering maos ayat walillahi mulku samawati wal ardi. Allah iku sing duwe langit mbek bumi. Kesane iki biasa, wis suwe nek langit bumi wae Allah. Tapi nek sampean merenung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus tadi krasa sampean protes kok ana gempa ngono. Lha jare sing duwe Allah kok. Nek aku ngrasa sing duwe Allah, ya ben ya falumaya sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti. Efek sangka krasa sing duwe walillahi mulku samawati wal kagungane Allah langit mbek bumi. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoke terserah pangeran. Ya falu mayasa. Akhire ya falu mayasa iku ana haibatul mulki. Ini penting ben sampean gak sekuler. Kula balen malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah pangeran. Terus lahir ayat ya falu mayasa. Sebagian ayat ya khluqu mayasa. Ya terserah Allah.
Tapi kalau orang sekuler utawa wong dolim pikirannya diwalik. Kok katoke pangeran sak enake dhewe. Semaunya sekehendak gue. Mergo macane kuwalik. Maca sing kaya khuluku mah. Maya. Nggih, Pak. Tapi nak mbok walik sangka mau, mobil wae Romanto, terserah Romanto. Biasa kan? Tapi nak mbok walik. Parkir kok dipuasno montor diudan-udan piye to karepe? Mergo kowe mbok walik, kowe ndek aturan dhewe mbok walik. Tapi nak sampe mobil iku wae Romanto. Ya ben terserah sing duwe, parkir ning dalan dipenggokno cek. Itu penting ya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma sebagian yakhluqu ma yasha dengan berbagai redaksi. Itu dikawiti sangka kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus yaf'alu ma yasha karena yang punya berhak yaf'alu napa? Ma. Tapi nak sampean mbok walik ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Ya betul. Mergo kesane napa yaf'alu ma? Nah, itu pentingnya tadabbur. Misalnya sampean dalu merenung menyangkut dosa iki kados wae. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Terus sampean mikir. Munajat mbek pangeran, terus konsultasi, mesti enten muhasabah. Tapi nek sampean gak ono muhasabah, tetep nglakoni rutinitas. Manjen kiai wae sik mulang-mulang. Wae turu, tapi enggak ada keputusan sing sempat sampean dialekkan mbek pangeran. Nggih betul. Tapi nek sampean munajat tetep boten. Kados kula wani teng Jogja iki, kula nak secara nafsu nggih, secara teori. Jogja lagi gempa cilik barang batine apa kan. Tapi nak pun ana tadabbur, misalnya dalu munajat, tetep wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja terus yang di lain Jogja lebih selamat? Nah, belum tentu kan. Tetap kabeh kersane pengiran. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori, memang dikawal dengan hukmu. Bahwa pada akhirnya biadihi malakutu kulli syai'in. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan mergo akhirnya itu biadihi malakutu kulli syai'in. Karena pada akhirnya hanya Allah sing ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas itu enggak dikawal oleh amruwah. Misalnya kayak kula njen wayahe tanggal berangkat yo berangkat, tapi enggak dikawal amruwah. Ya sampean golek rezeki nggih ngoten. Tiap malam sale tafakkur. Sale wa ma midabatin fil ardi ila Allah wa rizquha. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari segi rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet kan. Wong zina ya kok zinane. Wong saleh ya kok saleh. Wong wali ya kok salam tempel kowe kabeh wa ma midabatin fil ardi ila Allah wa napa. Tapi karena kamu tafakkur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak min haramin, tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak mboten enten tafakkur, sampean rutene mesti ila dunya. Misalnya ngeten, saiki sesuk Romanto didik 200.000. Saiki di tabungan 40 juta. Kepingine ya dunya meneh. Jadi dunya ning dunya ning dunya. Kula nyontokno masalah pakanan. Jadi pangeran niku wonten ayat sing ekstrem tentang pakanan. Ini ku wa anzalna alaikum manna wa salwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi. Terusane fayakhilla alaikum ghadab. Paham Mustafa? Mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi wa la tatghaw fihi. Aja sesat krana pakanan. Fayakhilla alaikum ghadab. Mau perkara pakanan, nanti kamu akan mendapat ghadabku. Iku elek-elek dosa cara tasawuf ku fayakhil alaikum ghadabi. Timbang neraka ekstrem iku. Iku fayakhil alaikum ghadabi. Kowe entuk murkaku. Jadi nek ana salah tasarruf menyangkut pakanan entuk murkaku. Ulama nyontokno ngeten. Sampeyan delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek pangeran. Wah, mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tu. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak, ben turu enak. Nggih mboten. Enake bar mangan rokokan ben rokok enak. Rokok enake dikopeni golek kopi. Berarti buang mubeng urusan iku. Bar ngoten.
Nek sono kopi ono rokok gak enak dhewean, ngundang Rugen. Kanca jagungan. Rugen yo seneng daripada ora bojo, ora tau untuk dhuwit digremengi terus dolanan. Wajib daure ngoten niku terus. Daur tasawuf susul ngoten. Mulane ekstrim dari pengiran fayasila alaikum godobi. Mergo pakanan sitok ya juru ila ta'amin akhir. Pakanan sitok narik ning pakanan liya. Nggih mboten. Sampai nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu Sprite to Fanta. Mosok mangan sate ngombene. Banyu putih. Bariku kudu karo anak bojo. Mari gak kolu mangan. Gak enak. Akhire pilihane marung. Lha iku sing dimaksud pangeran Bani Israil ki ngoten. Lan nasbiru ala ta'amin wahid. Kita iku ora sabar ning pakanan sing sitok. Mergo mesti pakanan sitok ku gandeng ning pakanan liya, ana nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Sale pecel, enak mbek kerupuk. Ana awan misale mangan soto, enake mbek ngombene ku nak sore opo pokoke pakanan sitok ora cukup. Lan nasbiru ala ta'amin wahid. Awalnya salah tasarruf pakanan fa'ila alaikum. Kamulane saiki diwale, tapi hukum ndak se ekstrem iku. Dadi saiki diwale. Rahmate Allah wae. Kerupuk ya enak. Diwale lho beda lho. Sate ya enak. Jagungan yo enak. Rame enak. Lha iku penting. Dadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmate pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman ning gone bumi fiha faqihatu wa nakhlu dzatul akmam wal habbuzul asfi waraihan. Nek pangeran ngitung ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukan. Iku nunjukna dadi diwale. Kurma ya rahmate pangeran. Beras ya rahmate pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tenda ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok wale. Tenda itu MCK-nya enggak standar. Wah, modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intine akhirnya gak gampang syukur. Nggih mboten. Mergo carane ndelok ora karo rahmati Allah sik. Misale di omah wah rong dhewe. WC kurang ini. Sesuai ngoten niku, ndek mobil, tapi serine kliwat. Lah wong ngoten, nek mlarat sekedar HP seneng. Nek wis sugih mboten, ora sekedar bakat seri. Serine opo? Wis opo sing terkini. Jadi ojo kuwalik gitu. Jadi hukum itu mboten saged diwalik. Ya tadi sampean nak malik ngeten. Mangan dhewean ya enak ora sing ganti. Mbek kanca ya enak iso sedekah. Dhewean ya enak munajat mbek pangeran. Ambek kanca ya enak timbang asik mbek uwil enak asik mbek ruhe. Jadi timbang ketemu roda ada ketemu jagungan. Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal napa? Ala Allah, rahmate pangeran iku wa in ta'udu nikmatallahi latu ora didikte mek pakanan. Bukan nek didikte pakanan repot iki mau sampean mangan bakso kedikte. Nek mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kowe kedikte pakanan. Paham nggih? Nek enake ngopi ngajak kanca. Dadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim. Kok enak mangan ngene dhewean. Berarti ngundange kanca kuwi pengen ana mangan kan. Ora kerasa sedekah. Iya, kan. Lah untung santri si Dudang terima ruhin. Lah nang suka-suka kota ora makan siang ngajak sekretarisnya kan ngoten. Sing bedane kan iki ora sekretaris ngoten kok. Tiang-tiang kota sing dolim-dolim mak ngoten wis suka pe mangan wis cek kakan tinggal golek wong ayu kan batu iki ngoten. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik nih salah liya. Ya wong nek wis elek lho ape zina dosane ra zina tok. Ape zina nyabuse. Nggih bener. Dosane ora zina tok nyabuse. Dadi baru kongkoe-kongkoe nyabu lagi zina. Lha ngoten dadi aja sampe melane ekstrem pangeran kulo minta ibadi maruzaknakum wala tatgau fihi fa yakhil alaikum hada. Wa may yakhil alaihi wa bi faqat. Ini wae sampai misalnya kados musibah, gempa napa mawon musibah, narik ning musibah liya. Rupane iku ada murido bil qada wal qadar. Iku ekstrem. Nek sing ngoten niku ekstrem. Kok wis ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan, 3 wulan lagi dadi nek gempa rong menit runtuh. Kudune mbok wale.
Gawe mek 3 wulan kena nggo 3 turu. Lah iki saiki ganti. Senengane diwalik, yen ora seneng syukur, pancen utek elek. Paham. Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rupane pira-pira rusul mubasirina kang ngekeki seneng kabeh. Wa mungzirina kang ngekeki peringatan kabeh. Rasul itu tugasnya nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan. Li alla yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa ala wa ing atase apa hujjah dan hujjah. Ba'da rusuli sause kautuse rasul. Mubasirina yang ana kabeh bisa bi lan ganjaran man ing wong amanah kang iman sepem. Wa mungzirina lan peringatno kabeh beli kopi lan siksa. Man ing wong kafara kang kafir sepem. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun hum ing rusul. Di Allah yakuna linnasi ala wa hujjah. Ben manusa ngeten. Mari jenengan ra ngutus rasul, mulane kula ora roh tatanan. Jadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tatanan. Lah niki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jeng ben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine, kan enak. Gusti, kula ya mesti ora aturan, ora ana sing nganda. Mulane mun dadi sunatu wa mbok daerah abang karo sundul langit, mesti ana sing seneng hidayah. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringatna. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nek teng pondok-pondok salaf ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Kan yen serapati perlu sing ke daerah santri. Muga wis wong wis ora ana zina elek, maling elek. Sampeyan ngoten sunah itu. Lah Eropa niku riyen nak pusat Kristen Amerika Serikat. Mulalah nggih kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap akhirnya ono. Mana saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nah ana agama jenenge Islam. Iku li Allah yakuna linnasi ala wahi hujjah. Ben manusa sok ben ra iso protes. Mulane tengene surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nas. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong ape tak hisab. Wong mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ana sing meringatno, padahal nek diperingatno ya bangka. Paham ya? Jadi mboten mungkin ya, satu daerah kok enggak ada nazir. Pemene sakniki kathah disi. Nah, cuma gini wau, niki sing perlu taeleno madhen khusus. Ideal itu kita inginkan, nu sing mari ke hisab. Dadi ngaten nih, hukum wa itu kalih. Kabeh ulama ijma hukum wa iku kalih. Hukum fikih, kok wong wedok haram. Dakwah golek salam template haram. Tapi ana hukum wa iku takdire pangeran, iku jenenge sunnatu. Lah saniki ngaten kula tenan kula tanglet. Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan. Baik yang skalane lokal kaya ning kene ana siapa, tiap desa mesti ana kiai maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional ke protes. Mergo ditampilno artis. Sakniki kuwatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ana ustaz jenis Jeffrey Bukhari sampai Agim sampai Arifin Ilham. Paham den? Ini mungkin cara wong fikih protes. Karena di situ ada artis. Wah Mas Romanto, mung dakwah kok jagungan nduk wong ayu misalnya. Mas Romanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani matanya to. Nah madun gak protese. Mergo suge-suge, gak cocok. Mergo dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi niku. Sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Ana Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah. Misalnya ikhtilatur rajul wan nisa masalah. Nggih mboten lanang wedok kumpul nggih Mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi iklan nyewoti. Tapi apapun yang melatar belakangi tetap akhirnya wong roh jenenge Islam iki ngono iku. Nggih mboten. Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Wis gambarane wong nakal kalah, wong saleh menang kan terus ngoten. Nggih mboten. Badhelingko ya udah istighfar, udah tobat, marani Pak Kiai pokoke gambaran. Kecuali sing teng TV Kiai pegawene memburu jin. Niku malah sing sesat sing ngoten niku. Awara Kiai sitok ora cukup sebagai informasi ngene wong 4 wong 8 buru jin. Tapi intinya apa?
Betapa Tuhan itu membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Nah, ini yang sampai harus sadar. Sak soleh-soleh Madun tetap orang wong Irian Jaya ra kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetap wong Sumatera ra kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Nokromo tak tope Mbah Nawawi banyak enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan. Wong kula ora roh kiai. Pangeran nyelingno nyatane ning TV akeh kiai. Kiai kok Jeffrey Al-Khori sampai Arifin Ilham sampai mergo ben wong ra dihujah nyatane tepan sing ngelingno. Mergo omongane kiai di TV itu lebih baik ketimbang kiai pribadi. Kelebihannya TV itu bukan begini, Mas Den. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat semua. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngurung pidatone hakim tentang kepolisian. Jadi polisi itu baik, karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Nah, penjahat jadi penjahat ya baik. Namanya penjahat ya jahat. Yang enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat, berarti penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Nah, kalau polisi jadi penjahat itu tidak profesional. Kau polisi kok jadi penjahat. Jeffrey Al-Bukhari ya sama. Ngarifin Ilham yang gerbang bisa nangis. Mana ada yang TV, artis-artis iso nangis. Sampean ra ikhlas. Tapi kok niku Gus sampai artis. Lha kok ora ana iri. Wong kan enak Gus kumpul wong. Kowe ora enak. Kowe dhewe ngrasakne enak apa wong ngrasakne enak. Jadi sebetulnya itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kali, wonten hukmu dengan arti hukum adus halal haram. Wonten hukmu keputusane pangeran. Kula sering tafakur nak dalu sirrul qada. Manusa sing apik niku kan mboten boros misalnya. Jadi kula misale sing apik anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngaruhin. Iku mau hukum fikih. Boros ku elek. Muga innal bazirina kanu ikhwanas. Tapi takokno bakule. Seneng boros apa seneng irit? Nggih betul. Nah, pengiran ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet sugih. Ya klaris. Lho nggih. Misale anake Mas Dun dididik efisien efektif, paling tuku jajan 2.000 utawa 500. Jare takoki, aku seneng ngono lho, Pak. Jojo entek enggak ada. Iku nunjukno ana hukmu wae, dadi hukum fikih boros wae elek. Tapi hukume pangeran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing adat. Nah, pun ngoten kalah sampean ambek kersane pengen. Lawan ra kenek menyen kersane. Padha misale Ruhin ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat uga ono dalan-dalan nek ditakoki. Nggih, Bos. Bagi pencari alamat, itu penting. Wong bertebaran ning dalan-dalan. Iku jenenge sirrul qada, mulane pangeran ora sabok kandhani, tetep pinter pangeran. Iya. Jadi ana hukum fikih iku mau, aja ning dalan-dalan rapi. Tapi ana hukum wae, pangeran duwe strategi. Ini agak atur ning dalan-dalan, wong golek alamat di. Enggak ora pangeran iki Bang sampean. Mane kon sering doa subhanaka la ilma la na illa ma alam. Tanah ujung-ujunge manusa iku la ilma apa? Lah. Iki kabeh ana hikmah. Terus cara kita tahu berhubung bingung nyontokno kabeh ana hikmah itu. Terus ora iso nyontokno lagi. Praktis ya kan dari ya padha iki mau kiai jagungan terus iki elek tapi ana hikmah gara-gara Rumanto nak mangan enak iku gak enak dhewean akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak iku jenenge sirrul kok kanca paham dene wong kula ngandani bojo kula kan mesti jatah anak jajan kula iku setengah boros. Pembantu kula tak kandhani anak lagi di dhuwit kuwi kudu rodok boros. Jare mboten sae boros, Mas. Ras saya cara wong tuwa antik, cara tokone apik. Cara warunge apik ya, Mas. Ora seneng warung wong ngirit ya, Mas. Dadi hukum wae iku loro. Nek hukum standar iki boros ora apik. Nggih, Mas. Dadi kudu dipikir. Wa kana la ana sapa apa iku azizan.
Iku dat sing menang fi mulki ing dalam kerajaan wa hakiman tadzar sing bijak. Fi sunnihi ing dalam agamanya. Wa nadzawa alam.